aja turu. Kancane iki lho dodahan Mas, Mas kok. Kok mbok ngono iki nyapa to? Kancane dodahar lho kok. Iya kancane dohar iki ora usah nganggo. To. Aja turu. Kancane iki lho dodahar kok malah mbok kon turu iki lho. Iya ning rasa mbok kei to. Kok melang-melang aku. Aku wis raroh, aku suwi gak tau rono kuwi ya. Dadine gak mudeng aku. Aja mbok kei le ya. Aja turu sore kaki. Lah kok aku gak mbok cepet mesti mbok kei ya. Ana nguri entuk ing awang kowe nyampe tenanan lho. Sing ditopake sing bocah rupane ireng koyo tunggak anu suarane apik jare. Kok terus mbok rasani peh ireng to, Pak? Lho, Mas, sampean ki aja ngece karo kancane. Lah kancane aja rada putih ndek ireng dhewe lho. Mbok ngene lagi anake akeh. Kok anake akeh piye to? Kira duwe bojo kok. Cek Joko lho aku. Mbok ditawak-tawakno wong kene mbok. Monggo le, Bu, Bapak Ibu, badhe ngersakne mantu ireng-irengan. Kok terus ireng-ireng? Ya iya lho, ini lho kancane dorodok putih lho, so ireng ini. Ireng-irengnya sepur lho mas. Nah terus? Agak sing ngenteni. Lah kuwi nak sepur. Ya nah, Lah nek beras. Milah ya sing putih lho, ibu-ibu lho, tekoe nek ana beras rada busik sithik nek wis moh kok apa nang ireng. Ayo lho, Pak, ya to Pak. Mending putih, apik putih sembarang ringah. Kuwi nek beras. Nah terus? Pidone kewan. Kewan apa? Lah pitik ireng ae iso ngendok putih. Heeh. Lah pitik putih rupane apa iso ngendok ireng? Pak, oh iya ya. Lah iya wong aja nyepelek nyepelek nawa api oh putih nek kendaraan ku yo rape. Lah kok iso? Aku teo ambulan. Gale mau. Gelem kok kowe tak mot saiki opo piye? Apa? Lah iya kok iso ireng-irenge sepur yo akeh sing ngenteni lho. Lah nek no nganu apa nek piye? Nek apa? Gak kasih tau putih iki nek penyakit akeh Mas Ir. Aku tak dadi ireng enek no. Lah iya. Kayak penyakit kae. Heeh. Cawedo-wedok kae penyakit keputihan. Lah ra enek ya penyakit kae. Irengan ora enek, mulo kuwi dadi wong ireng wae rasane. Ya wis jangwe ning mbawone ya sesuk ya ben ireng ae ibu. Angkrik. Lanjut Mas Ir. Nyangking bokor kencang nane apa to aku bawa ngene sing tukang operator syuting kok terus nangis drengingi nyapa to ngelem cake ora kok terkara trenyo. Oh ngelem iki kok enak penyanyi nyusul iki lho ibu ra iki yo kancane lho diomongi maine ning rejo sedok iso teko kepoh lho bangke. Oh alah mula to nek culuk ngono nek ning wong ngomongan ki didungokke wis teko kepoh bareng pah nyanten anyar di WA ra jenggoti bareng sesuk arek mangkat bingung. Nah Seto, engko seto. Lah WA-mu iki jam 8. Jam 8. Lah yo ngono. Lah kuwi kok WA. Lah WA-mu kleru kok. Lah kok kleru jam 12 kok yo. Lah iya waya-wayahe to kuwi. Waya-wayah yang kerang-kerang. Yang kerang-kerang leh tu bubu to. Kok mbok WA iki lho. Ayo met isine tungo tatula sandang kelawan pangan and
Ya iku bagian nipo mong melek sabarna rimo bapanipun sampun wonten asma Rondono Semarangan Mbak Wiwin kalajengaken langgamipun monggo. Yen tak rasa mirengke sing jumbuh karo swasana langgam-langgaman ini ki wah jan elok banget ya Mbak Wiwin. Jo meneh campur sarine kencana wungu sing digawe iki ngono nak ra kencana wungu ra sido digawe. Jare sapa? Iya lho, piye to? Ya tenan kok. Niki apa digawe diundur-undur terus gara-gara corona. Lah iya iki ngenteni kanca-kanca ngenteni do vaksin kabeh. Saya tuh vaksin kare sito iki. Sapa? Lah angle. Lah kono medhi suntik kok. Wong vaksin ki ora lara. Lah menyembuhkan segala penyakit alhamdulillah. Ora menyembuhkan menyembuhkan juga. Iku mengantisipasi biar tidak kanker. Iku ancen untuk mengantisipasi sapi sar sini sapi. Mengantisipasi dari penyakit-penyakit yang masuk ke dalam tubuh. Lah makane iki juga melancarkan hiburan kita, kita juga untuk warga-warga sini. Ya, kita kene kita nganu manut kabeh. Men kene iso nyambut gawe koyok bian-bian kaya. Nah, anggere wis memenuhi syarat 50% ke atas bisa nyambut gawe koyok mingin nah, ya. Monggo Mbak Wiwin. Iki ngono kreasi. Garap. Iki garap iki. Lah, wayah iki aku ra masak. Lah, mulo kowe garapane beda ra roh. Ngono ya. Ngono. Mulo wayahe sekolah iki sekolah. Kok pengen telu. Mlebu ndi ya cek kleru e jek. Tresno kang sa thank you.
Iya, apik ini. Ayo. Iki weruh ngene iki sebab e dikek ngene iki apa? Apa? Nutupi isin blok goblok. Nutupi isin mergo salah. Kancaku lho tukang ngerjain stoke wi akhir nenek wong kleru no wis ndang diparakno ning TV ya. Kaya sakungi poro tamu ikan nembiki bolo rawuh wilujeng akra habi pasukote kang wonten ngarso cengadi kosami sinambi laras wonten campur sari kencanamu campur sari ni wong Indonesia. Campur sari KCB iki jan matenan. Apa? Ya matenak ya. Mat ora ngono kuwi lho. Ngono to, Mas. Kok matamu iki? Matam dhewe ngono. Mboten, Mbak. Oh, kancane kok dimatak-matakke to. Oh. Katuraken sugeng rawuh Ibu, nyang katemben rawuh nggih. Nggih. Wah, jan ora maido lho Mbak awane iki iki Bapak. Iya, tamune iso mlebu metu mlebu metu. Banyu mili jan elok banget mertandake nak Pak. Pak Suryadi, Pak Jan. Dan nyapa to kuwi kita. Parte mengke nyanyi dipun tenggo nggih. Nggih, kala wau ugi wonten Sasmita Mas saking Pak Sur nggih ngersakaken Arjun. Nggih, Arjun badhe nyekar ki ambak sak mangke. Ditutup nese Mbak Wiwin. Cek opo wong tangane kudu wawil-wawil kudu diangkat e. Rasa yang sa tu. Hey. Ya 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 ya. Hey, wong wis
bar kok. Wis bar kok sok. Telat. Telat nih mumuni iki gak gelem bareng kendange kok mandang kendange wis rapopo. Lah wong lanang ngono telat rapopo lah bareng wong wedok telat terus meteng. Kok iso iki lho lakone to. Ya urung karuan nek telat ki meteng lah koyo Mbak Brisang niki mau telat yo. Iki meteng goblok iki meteng tenan tak biacok. Iya to. Halim isi kirek. Kok halim? Kok hamil. Hayo sing jero sing kandane kok si tombok tengi kaya dadi to kok dadi to cara muwi piye kok kandung dadi to anu wis iya iya ya lah yo kacewe iki identik dengan permetengan iki pokoke iki anggere kacewe ngono kuwi iso meteng pokoke aku disiki kae ben kae wis tau bar ki engko malah eh malah iki lho eh ngono urung rabi kok wong kono ki urung nikah kok terus meteng ki kok kosot to piye makane ndang tak tengi kok ben tak rabi eh biacok wong kowe engko. Monggo Mbak Wiwin. Kaya Wiwin sampun ngaturaken setunggal langgam ngalamune ngati. Ngalamune ngati. Jadi,